Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nong. Oke teman-teman, ini Mbak Nong harap mangkat rewang ya. Ini udah jam 9:30. Oke, rumahku baru nih Mbak Marioni ya rata, cuma sak jalur ya teman-teman. Cuman bekas kucing, bakal yang kita loh, itu bekas kucing. Oke, ya ikutin teman-teman ya. Kita berangkat. Cuaca nih masya Allah cerah banget teman-teman, panas. Oh, perjalanan menuju rumah Leksol cuma deket teman-teman. Rumahnya itu yang jejer, yang ada jejer 3, rumahnya yang paling ujung sana tuh. Masak-masak borong. Nah, ini rumahnya teman-teman Ratoh tuh nih Mbak Nong. Teng. Assalamualaikum. Hai sing duwe. Telepon. Lah ngendi lek wong e lek? Hah? Wong e ngendi? Ce, oh ben film mriki ta? Mboten ana duwe. Oh nggih. Sipun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Iki mamae Mbak Marioni. Terus pitik mama bener, Mbak? Oh, patus pitik. Nggih. Nah, ini udah ada gawean teman-teman ya. Karena besok mau ada acara. Kilo isi sing rewang ora disambut piye to? Lah saka ngendi iki mau? Jiko pite to? Eh nek ra ndek pite ya ngono ku ya. Kapok. Kon ngingu kaya aku emoh lho. Ngopo iki? Kene-kene ayo. Heh? Agek lagi agek ngewangi mbok Dek. Sehat. Ngewangi nganu pencek brambang. Oke, teman-teman iki Mbak Nong arep ngiris tempe. Mbak Mari ini ngapane mburi, Mbak? Aku goreng tempe lho. Oh, godok jengkol barang. Ya wis jengkol iki lulang jaman korban ke lho. Biyen kae. Urung sesuk-sesuk tak masak to nang kepangan. Nah, iki tak godok. Dendenge urung godok. Boleh freezer berarti. Heeh. Lah iki sampean cedek gini areng apa? Goreng kerupuk. Oh, lah iki jengkole kok ora dikom. Lah wong akeh tas godok urung ditutup. Aku tak pindah ning mburi lah sing penak. Ya goreng kerupuk apa iki? Kerupuk tempe jarene. Jarene kerupuk tempe. Iki kerupuk tapi dikek irisan tempe ngono apa piye to iki? Embu piye sih arep dajal? Wis mbok pepe, Mbak. Wis mbok pepe. Dijal digoreng api ora. Ini wis ora iki ndek pas kapan kae langsung ngerti, kayak api ya? Ya api iki ya enak mentah durian. Oke, iki Mbak Nong rewang ning mburi teman-teman ya, arep ngiris tempe tak gawe ning mburi kan langsung digoreng. Hei. Sops.
Ku jengkol panenane dhewe apa piye? Hah? Jengkol panenane dhewe apa piye? Sing iki koladang. Suwine sini kuwi. Kuwi lho meneh akeh nerokes sing basa mbane separo paling koladang kuwi. Saking suwine lek ngopek ho. Oke, teman-teman lek ning mbuh kuwi sing jenenge iki. Iki tempe sik ya. Berarti ku bareng goreng iki terus goreng tempe ya? Iya, tempe ya, kandang. Sombeng. Wis diparuti kambile. Durung. Hei. Tuh. Apa jiko paretan ngono kok piye? Eleh kok guru antel luwe kok. Dalam cerita yo. Aku ndek iki rumah sate yo ramah tapi kan kok cerit dalam acite iki. Kok blonjo kae. Bar layat kae aku sedih. Piye iki arti tipis-tipis apa kandel? Iya rada dawa ngono iki. Rada dawa tipis, rada tipis iki dadi telu. Heh? Dadi telu apa loro? Dadi loro, dadi telu pra tipis tenan. Jujur mah. Iki dadi no telu. Iya, sak menit. Oh kurang ini kurang kurang. Aja nang dalan aja. Le maju ke rono lho. Sing duwe omah iwut dhewe teman-teman. Eh sing duwe omah iwut. Iki sing ngewangi. Nyante, ora nyante teng ya iki yo. Ngewang kok. Gentan nang ngani kok. Ini buat genduren ya teman-teman. Besok kan Mbak Malinya gendurenan. Nah, kayak gini dipepe dulu. Dipepe ben anget. Ya, ana yang goreng kerupuk ya. Ya, tak goreng kerupuk. Nah, iki dipepe dhisik ben sip, teman-teman ya. Iki jajal Mbak Nung juga belum pernah. Mbak Nung juga belum pernah ya njelok iki. Urung pernah nyoba kerupuk iki. Iki mbok pepe suwi, Mbak. Jenenge keripik tempe teman-teman ya. Ini nang kene enek kerupuk kaya ngene juga boleh diorder. Mbak Nun tak delok dhisik hasilnya digoreng ya. Urung-urung tuwek geni. Enake nggo. Wes ketoke. Wes salah sitok. Heeh, tak jajal. Iki salahnya nang sing wis ya. Heeh. Kae serokne. Wes tinggalen aku tak goreng kerupuk. Iki ne ditinggal. Goreng kerupuk dulu. Mang bisa kok langsung kerupuk. Mau video tanya? Iya. Orang roti ngunjuk. Tang tadi ya. Tang. Tang ya teman-teman ya. Drum berapa dua era aku kayak drum. Guna apa sih nih? Gunanya nih jeruk berapa? Teh gun. Nyuruh kok iki kamerane tak kamerane se iki mau lan jemur bos ini. Oh tapi api ya Mbak Azile Pak kasih tolong jerene sing rada maksudnya rada kuning titik ngono. Oh ya sampe lek sik putih jere mentem anu apa mentem ora gampang mentem. Kalau ini ora bering ngono ya. Ora bering ora. Oh isek rada mentem ngono kok. Dadi rada kuning titik. Iki apa yo ngene iki gorengane? Iya ngene iki. Heeh. Oke. Kerupuk aci ya Dek iki. Kerupuk aci tapi dikai tempe ngono ya. Tempe. Oh iki nek kerupuk tempe udu iki. Iki nek udu-udu kripik tempe asli. Tapi lek kok lek ngarep kerupuk tempe ngono. Ya iya kan Dek iki enek kritik-kritik tempe tambah anu le jelek lho. Berarti minta cocokan ya. Siapa enggak teman-teman iki? Eto aku kerupuke. Nah, kedepan videonya nanya aja enggak. Mencetak kerupuknya teman-teman bisa diorder juga nanti Mbak Nung boleh ke ya.
Ben sampai coklat ngono, Mbak. Ya ora coklat banget. Nah, iki wis iki koyo nis ya, ngene iki. Oke, wis nah gelem nang mana. Mbak Nung nanti terakhir ya, soalnya saya di PP nanti gorengnya terakhir. Wes ngono sih wae, nanti kita lanjut lagi teman-teman kok video ini gawan ya. Tenan nah, nah. Tolong bantu sih. Ini sini ya. Tinggi. Tuh teman-teman, hasilnya kayak yang ini. Nanti kita lihat kerupuk emak wae ya hasilnya. Terus api ini ki gede teman-teman minyaknya. Minyaknya juga harus penuh panas ya. Iya mor, mama mor. Mama alhamdulillah sehat enggak? Besok ayah kemo. Oh, ala sek kemo terus toh. Menjing segala rumah sakit. Oh. Enggak kemo ya. Nggih. Okay. Lah urung rampung bae sek ping 5 6 sesuk kuwi. Oh, cetae. Ping 8. Teman-teman ki wis rampung lek goreng kerupuk ya. Ki 2 kilo setengah dadi semene. Iki Mbak Nung mau coba goreng kerupuk Mbak Nung ya, ki setengah kilo teman-teman. Pitike ke? Tukang pitik ning kono. Eh, bakal sambele opo? Eh? Bakal sambele opo? Sambele kecap ngono ae. Ya tomat kayak kecap reng ae, Pak. Kayak tomat ta ada yang ngono ae. Dirisi ngono kan, Mbak? Ya iya. Loh. Ih, tadi udah di PP, dijemur sebentar. Kok begini wiritan, kok bener udan. Tapi mambengi setengah apa-apa tuh ngoteng kok mules ya. Terus kangi ngisik lah, terus rasa turu. Kok gak berintah ya sian ya, apa urung panas banget ya. Terus di bebas sedikit tuh. Lepas terus mau kata mas. Loh, nah, aku yang goreng kamu halus banget. Tapi aku goreng kan lebih berintah. Tapi rumah sapi sapi. Ini berintah termasuk ini. Melungker lah aku ya. Nah, melungker ini melungker bahwa enggak. Tapi ini mekar ini loh. Nah, ini ya harus mekar cuman nganu. Kurang sip nih kayak aku. Apa yang namanya panas sedikit ya? Apa kepanas menengkol laris aja. Ini aku goreng ini kompor. Apa kotoran kan enggak masalah, tapi pengen ae. Nah, rasane kuwi. Lah makane sing tukang nganu ki liyake nganu mesti kulino tukure ngono aku jarine apa? Kon gorengke nek nganu, gorenge kon sing bantat anake seneng. Nah, anu iki ning ndi? Lah nek ngono kae. Ya tetap mekar teman-teman tapi ora walus kayak biasa nih. Lah ning ndi? Jadi celuk ngono. Enak tapi mau enak. Oh, enak. Ning ndi? Delek kali. Oke, urung malah urung. Delek nimbu ya. Tempel. Oh, kan ini sudah lempar tahunnya bareng kan. Saya kata ini. Oke teman-teman, dilanjut goreng berambang ya. Kerupuknya wis mateng, wis diwadahi tadi.
Iku kowe mbak nang sedo sampo lek goreng. Lah iya lek tumpah tempo kelapaan. Kuwi tahu kuwi enak lho diganyangne enak. Oke, iki lagi apa ngeploki anu sotek, Pak. Nang apa ora kudu enggak? Iki padha dicepet kudunge karena sumuk. Pitik. Nah.